Mbah masa kaya ngono. Wah, kok tuku-tuku. Oh, tuku-tuku mu piye? Kok sik. Coba aku tetekon karo Mbah Werkudara. Arep takon apa? Kok sik. Anake lanang Mbah Werkudara ki sing paling jibles ki sapa? Bapakku Antasena. Mergane apa? Ora bisa tata basa, ora bisa nyembah. Temiba menyang aku, bapakku Antasena duwe anak lanang aku Jayasena. Aku ya ora bisa tata basa, ora bisa nyembah. Wis, saiki yen dipikir-pikir sing paling mirip putune utawa anake Mbah Werkudara ki sapa? Ya aku karo bapakku si Antasena. Ya wong bapakku ora bisa basa, mara gage. Iki Kakang Danurmendra, Kakang Sasikirana. Apa ya jibles kaya mbahe, apa ya jibles kaya bapake? Lah ora, sing jibles ki mung bapakku Antasena kelawan aku putumu Jayasena. Wah, ora caturan, ora kaya ngono nyatane kok. Mulane apa? Bisane ki putumu ya anakmu si Antasena ya bapakku si Antasena ora bisa basa, ora bisa nyembah. Mergane apa? Wong tuane ya ora bisa tata basa, ya ora bisa nyembah. Mulane aja nyalahke bocahe, aja nyalahke anak putune. Yen anak putune ora bisa tata basa, ora bisa nyembah, mergane sing tuwa ora gelem ngajari. Ora gelem marahi. Mulane sakala mangsane bocah saiki ora gelem, ora bisa basa, ora bisa nyembah, malah sakala mangsane nganggo basa Indonesia. Nganggo basa Indonesia. Basa Jawa, wong Jawa ilang Jawane, ora ngerti basa Jawa. Ora bisa basa. Yang ngger kaya ngono generasi bangsar kepiye? Wong Jawa ilang Jawane arep kepiye jajal? Wis, Bapak Werkudara bisa basa, Eyang Werkudara iso basa, aku ora bisa basa dipaido. Wis tuwa, Mbah, ora usah nesu-nesu, Mbah. Wis tuwa. Eling, dolo meneh cedhek pacule. Wah, cekemblung. Yo ben, aku anake Bapak Antasena ya. Arep kaya ngopo ya aku ya jibles kaya bapakku si Antasena. Iki yo aku mikir, Mbah. Mikir apa? Bocah kaya ngono senengane mikir-mikir iki lakon jalukan kok. Jalur ora angel apa piye? Wah, bocah dengleng, bocah edan. Wis saiki kaya ngene. Dwara, sanga-sanga. Danurmendra, Sasikirana, Jayasena. Nuwun inggih kados pundi kanjeng? Nuwun inggih kados pundi? Nuwun inggih kados pundi? Kados piye, Mbah? Lah iki pun Eyang ki mentas saka Pananggilan lembe wae pikantuk pepuntaning Rembag. Yen dina iki wis pikantuk pepuntaning Rembag, yen Eyangmu Prabu Kalimataya ki bakal lengser ke Prabon. Eyang Prabu Kalimataya ki bakal lengser ke Prabon. Yo, bakal lengser ke Prabon. Pepuntaning Rembag kang bakal ganteni anggone dadi Nalendra dadi nata ning negara Ngastina ora kejaba Parikesit. Mulane dina iki Puneyang minangka dadi sesepuh, minangka kang bakal ngamping-ngampingi anggone Parikesit bakal jumeneng nata, bakal jumeneng ratu ning negara Ngastina. Putu-putuku para Pandhawa jaganen karahayoning ana negara Ngastina. Pun kaki sagah anggone ngamping-ngampingi dadi jumenenge kandhangmu si Parikesit. Ora kepengin negara Ngastina ki ana ontran-ontran, ora kepengin negara Ngastina ki ana dredeg. Mula kang kaya ngono kuwi padha jaga katentreman ana negara Ngastina. Lan yen bisa bareng-bareng digoleki turasing Kurawa. Turasing bocah-bocah Kurawa kang tesih ana dirangkul, dikukup, diraup supaya padha guyub rukun kabeh padha manunggal antarane Pandhawa kelawan Kurawa. Menawi mekaten nyuwun tambeng pangestu, menawi mekaten nyuwun tambeng pangestu, njaluk pangestune ya, Mbah. Ya bala Pandhawa piya gumala mengungsel